Mbah nuwun ya. Para mbak-mbak maranggana sing wis kersa narbuka ning adicara. Kowe karo aku iki nok ya tegese adicara limbukan. Bengi iki awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Kabupaten Pendopo Kabupaten Tulungagung ya. Kaya kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu ya nok ya. Ing atase sawake dhewe ingkang mapan ana ing Ayogyakarta ado-ado sowan ana ing Jawa Wetan utawa Jawa Timur ya kersane penyanyi Bapak Bupati ya kuwi penyanyi Bapak Dr. Andes Marioto Birawa MM ya nimbali karo awake dhewe nek janjane pancen taun wingi wis diangkah ya wis tau tate telepon awake dhewe ning dilala taun wingi awak dhewe durung dikeparangke sowan mrene merga wektune ora iso ya bengi iki dibaleni anak dhewe kelakon sowan mrene ya mak iya mula sawijining kanugrahan ingkang tanpa pepindhan ya dene mung sawake dhewe dikeparangake mahargya tanggap warsa ya kuwi Kabupaten Tulungagung yang kaping 814 taun nek ora kleru ya luar biasa wis sepuh tenan umure Kabupaten Tulungagung ya no ya nganti 814 taun lan ana astane penyanyi Bapak Dr. Andes Marioto Birawa minangka dadi ngasta minangka dadi bupati ana ing Tulungagung ya wis pirang-pirang penghargaan ya gold winner kagem RSUD Dr. Iska ya sing dipersembahkan oleh International Hospital Federation utawa IHF kategori Hospital Social Responsibility ya penghargaan Adipura kategori kota saka Menteri Lingkungan Hidup penghargaan Indeks Kualitas Kebijakan Tertinggi tingkat nasional dari lan untuk peraturan Bupati tentang unit layanan terpadu perlindungan sosial anak integratif ya angka 4 penghargaan top 99 inovasi pelayanan publik dari Kemenpan RB penghargaan evaluasi sakit tahun 2018 dengan predikat BB dari Kemenpan. Oh iya. Penghargaan tingkat kepatuhan terhadap Undang-Undang Nomor 25 Tahun 2009 tentang pelayanan publik dari Ombudsman RI dan nilai 97,11 Green Area. Yo. Penghargaan Kabupaten Tulungagung layak anak kategori Nindya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak. Penghargaan BKN Award 2019 prestasinya penilaian kinerja tingkat kabupaten tipe A ya uga ingkang pungkasan penghargaan anugerah Parahita Eka Praya utawa AP dengan kategori madya dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak lan misi akeh penghargaan liya-liyane sing ora iso diaturake siji mbaka siji ya ya keberhasilan tersebut akan terus ditingkatkan dengan tetap mengedepankan kebersamaan dan diekspresikan dalam bentuk olah rasa, olah karsa lan olah karya dari semua bidang yang memberikan nilai positif bagi masyarakat Tulungagung. Wah iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono nak, mula panjenengane Bapak Marioto Birawa ya ngasta minangka dadi bupati, bener ya Mak. Panjen ya luar biasa tenan akeh banget penghargaan sing wis tampa lumantar panjenengane minangka dadi Bupati Tulungagung ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan lan kowe karo aku sak kanca ya ngaturake panuwun eneng Tulungagung ki akeh kadang-kadang dalang sing apik-apik sing luwih becik ewadene panjenengane Bapak Dr. Andes Marioto Birawa Bupati Tulungagung ngersakake awake dhewe sowan mrene ya dienggo bumbu kok no dienggo apa ya jenengane apresiasi ya dienggo pewarna wae ya merga mbok menawa gagrak ngayoja arang-arang sowan mrene la iki awak dhewe entuk kesempatan sowan ana ing pendopo iki sawijining kanugrahan ya sak bisa-bisa ngaturake ingkang becik lan iso gawe penglipur para lenggah para sutresna budaya utamane wayang kulit sing bengi iki padha rawuh ana ing halaman pendopo Kabupaten Tulungagung kene no ya ngaturake panuwun tanpa pepindhan iki gandeng awake dhewe ya ora mung ijen ya ning ana ing plakat ora pangling iki dikancani karo Abah iki Run oh iya
Abah Sakirun ngono ya Mak. Iya. Penonton sing rawuh semenake iki ora kok ming mligi kepengin mresani wayang ning ya ana sing kangen karo panjenengane Abah Kirun sak rombongan. Ya. Mula bengi iki ayo padha diaturi tindak ning panggung nok sawetara awake dhewe ya ora ketemu karo panjenengane. Ya. Iso nggo tamba kangen, iso nggo tamba kapang. Ya, matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Wis kepareng lenggah mbok menawa wis kepareng rawuh diaturi tindak ning panggung, monggo. Ayo diaturake lelagon sing kepiye nggo ngurmati Abah Kirun. Ya wis cara nggone dhewe wae. Ya. Klintong-klintong numpak andhong abel klingklong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ambene rambak sapi, rambak kebo mriki wonten. Pun pokokipun. Nggih, nggih. Sampe nek pengen mie godhog kalih tahu kecap stasiun. Stasiun bakule mak rek wonten. Top tenan. Oh, Sami Yogya nggih, Pak. Sami Yogya, Tulungagung niku napa-napa murah. Jajan ten Tulungagung sampai nek pengen jajan ten mriki murah, segone ra diitung. Niku saestu. Segone ra diitung pripun? Kaya mboten diitung. Nek cara Yogya sego niku ya diitung ra ketang. Mboten mriki mboten diitung kok. Sing diitung ya sayure, lawuhe ngoten. Segone ra diitung. Lah nek ngitung upa sitok-sitok upa ra sedina utuh kae. Oh iya. Sinden top Tulungagung. Nggih. Ngeten iki ten Tulungagung umbrukan. Nyogroki sopringe mlebu lho tenan. Nggih. Tulungagung nu tayupe Tulungagung, reok dor Tulungagung. Oh nggih. Sakniki niki SD, SMP mawon pun iso nyinden niku Tulungagung. Oh. Budayanya terkenal seluruh Indonesia bahkan internasional. Terus niku. Nggih. Kula mboten umuk ora ngelempong Tulungagung wong aku bendina rene kok. Sampeyan tenen. Mriki niki nek sampeyan macem-macem mesti cilaka. Waduh. Dadi pentung karo reca. Oh, reca pentung. Reca pentung. Ah, tiwas mak tratap dipentung karo reca. Reca pentung. Nggih. Niku enten sejarah sing kula niku mboten iso ilang kalau Pak Sumiran reca pentung. Pripun, Pak? Upacara Agustusan ten kecamatane almarhum Kolik. Nggih. Lah, Pak Camat mengheningkan cipta dimulai. Mboten Mak, dingkluk kabeh upacara ten lapangan. Kudune kasete sing disetel kan utawa gugur bunga. Nggih. Lah kok keliru sing disetel kasete. Delindung, delindang, delindung, gluntung. Tak rokoke reca pentung weton pabrik Tulungagung. Dadi wong sak lapangan kae sida ndonga niku saestu.
monggo upacara niku sing keparat sing nyetel tip niku kliru lek ndeleh kasete lah nggih mulane niku kok ya saking leh nyetel kliru delindong plung tak kula tau ndelok festival wayang kulit nggih kelingan kula nggih ten Tulungagung dalange niku rak jejer ngoten lho inggih punika ing Praja Ndrawati sinten to ingkang pinangka raja ing Praja Ndrawati lah punika Narayana ya Bathara Kresna ya Bathara Kresna lali arep muni Padmanaba lek lali lah kok penontone sapa neh mbuh cah lali kene dalang kok putus asa niku enten nembang nggih monggo Pak tung tak tong ya maune iki lho nyang apa wayah dagelan metu kok ngetok ning ngono kuwi ya ganggu aku kowe engko nek melu aku melu nyuda bayar aku monggo dagelan iku kalahe mung karo panganan lho Pak lah iya sitok kono dindum sing rata aku enek sinden nggonku metu akuan dilebokne tas bareng numpak bis sing bocor ndaraki sindene ngompol wis jangan alih ganggu bae baleni neh Mas kelengan ngeng aku gonge gamelane adoh isko kene tung tak tong tuku kayu digawe ketek tuku sewek pinggire suwe bangun desa lan kutha nunggal cipta karya kelawan rasa tetepe mono uripe kutha lan desa ora gelem ketinggalan wong Tulungagung njak sing arek nom-noman senengane padha pacaran ana sing nggon padang pacaran nok petengan Joko Prawane senenge ra karuan rono rene pacaran sepeda motoran lak keluyuran padahal kuwi motor kreditan ya Mas lakokno manur ayo urip dulur kanthi tumindak jujur ngibadahe kanthi tafakur ben slametno donya slametno kubur turi putih ditandur nek kebon aku ngalah bapak iso suwe-suwe sinden kula tidak Jawa Timuran do ting Plenggong ora do wis ta engko rak mudeng wis mbok kira kembang apa kembang sempoko limang wektu padha lakonono sebab iku cagak agama kanggo sangu munggah swarga turi ditandur sampe wis iso turi-turi wis jos. Anggere melu-melu turi-turi putih
ditandur nang kebon agung ana sing ala iya ana sing ala bapak. Iya. Dadi alai Pak. Alai Pak. Wis pokoke masuk pokoke. Nggih. Mbok kira kembang apa? Sok kapan dina mulutan pengen serabi padai senden. Sok kapan iso keturutan pengen rapi bojo sinden. Turi tepuk tangan untuk Yogyakarta, luar biasa. Mbok kira kembang apa? Wong modele Joko saiki nek pacaran ana kandang sapi ora ngerti enekan si patroli bareng digetak katoke keri awan-awan aja menek kates tuku serabi diwadahi kardus dadi prawan aja kenes-kenes gak payu rabi diuber wet otok-otok unine tekek telo garing jenenge gaplek sandal kayu arane teklek wong ayu metu bengi jenenge betah melek begegek cekap semanten kidungan kula sae lan boten borong karasa lelo sena nugroho pendekar budaya Matur sembah nuwun. Menika wonten nawala saking Pak Bupati, Mbah. Nggih. Ya, Bapak Dr. Andes Maryoto Birowo MM. Pak Maryoto Birowo. Keparenga nyuwun gending puji rahayu kali Ketua Bapak DPRD Tulungagung. Keparenga nyuwun gending Kutut Manggung. Waduh. Gending menika katuraken sedaya masyarakat Tulungagung ingkang tansah kula tresnani lan kula banggaaken kalian Bapak Ibu Forkompimda. Ingin kula hormati ugi sekretaris daerah beserta seluruh jajarannya. Mugi-mugi saged nyuju prana lan dadosaken renaning penggali lan mugi-mugi Kabupaten Tulungagung tetep ayem tentrem mulya lan tinata. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten salam lumantar HP kula saking Bapak Sekretaris Provinsi Jawa Timur, Pak Sekretaris Daerah, Pak Sekdaprop. Penanipun Bapak Heru Cahyono. Nggih. Menika ngasta Bupati Tulungagung 10 tahun. Salam silaturahmi, salam keberkahan untuk masyarakat Tulungagung dan semuanya. Nggih. Dek dalu punika siaran langsung saking JTV Biro Kediri. Oh, ngaten. Dadi penyan dipun siaraken JTV Biro Kediri. Oh, nggih. Salam untuk penonton yang di rumah semuanya. Leres. Salam ketemu Kirun. Rek Kediri saking tere, aku cek urip. Ngono. Nggih. Menika ugi wonten nawala kathah sanget Bah menika nawala. Oke. Ugi wara-wara pentas wayang orang Hari Budaya dalam rangka HUT 814 tahun 2019 Kabupaten Tulungagung. Hari Sabtu 30 November pukul 7 malam tempat halaman gedung DPRD Kabupaten Bantul pentas wayang orang Hari Budaya kanthi lakon Pandhawa Syukur. Ten pundi? Wonten ing halaman gedung DPRD Kabupaten Bantul. Bantul Jogja. Tulungagung. Tulungagung Bantul. Aku ya iso tekan Bantul iki mau lho. Lah ya kok iso tekan Bantul tulisane Tulungagung karo Bantul ki ra adoh. Nggih. Ya njur ngapunten, Mbah. Duit ki nek wis lunas nang mripat kok bliyur. Bayarane nek wis ditampa sore meng tanda tangan nang mripat barang ketut bawur. Klepyur. Tulungagung kok Bantul batinku adoh ram. Lho wayang.
Iya ya mataku iki ya. Lah iya. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa pancene ben bengi melek. Nggih, menika ugi nyuwun tembang Gubuk Asmara ingkang nyekar Mbak Tatin, Podang Kuning Mbak Elisa. Menawi kuwi kantuk kula nggih matur sembah. Mbak Tatin. Nggih. Napa tembange? Napa? Gubuk Asmara. Nggih. Niku lenten Gubuk Asmara gak patek setuju karo tembang niku kula. Sebabe Nang ati ra penak. Duka kula sing ora apal, mbok aku sing kupingku budhek. Saire niku lho. kok ora penak saire nggih napa? Saire yen liwat mesti kelingan gubuk kae, tau tak nggo gendaan. Gendaan karo anake Pak Bayan, mule-mule mlenthuk 3 wulan. Lah sing paling lara rak wong wedok kok gelem dilumahne sak nggon-nggon. Kok sanggon-gon pripun? Repe tanpa bantal, tanpa kloso, apa renek damen-damen padha daduk. Oh nggih, menika malah wara-wara tanggal 22 Maret 2020 kula sak kanca Kisena tampil wonten ing Pondok Pesantren Al Badru Alaina, Ngantru Tulungagung. Wayangan. Nggih, Mbak. Dalange Kula, Mbak. ning Ngantru Tulungagung sing mayang sampean. Nggih. Ora percaya. Niki lho, Mbak. Ora percaya ora ngejak aku. Kula nembe percaya nek aku ketut. Ning sing tanggal 30 napa 28 wayang wong wau lho. Nggih. Teng ngarep halaman gedung DPRD Kabupaten Tulungagung. Tulungagung. Apa ora butuh bagong? Bagong ku apik lho, garing ku apik. Ngono, kuwi nek enek bintang tamune ora tak dol murahe. Saiki dagelan barang tak lesing kok. Tak kreditne kok. Nggih, menika pinten-pinten awala sampun dipun aturaken. Ya. Kejaba saka kuwi Mbak Elisa ya diaturi jumeneng ngancani Abah iki Ron. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Ya. Ya Mbak Elisa. Gendang mriki katuran nyanyi. Penonton nipun ngenten. Elisa cantik sekali Mbak. Elisa teko kacang gethuk teko kabeh. Sareng kacang gepok. Wah, apa saking dalu. Sekeng dalah. Wilujeng Abah. Wilujeng Elisa cantik sekali. Malam ini gimana kabarnya, Nduk? Sae, jebeng estunipun Abah. Sae napa sae? Ngenteni keluargane lek berangkatne. Elisa sudah pernah ke Tulungagung? Sampun. Ping pira? Niki ping kalih niki. Ping kalih. Ije. Pertama wonten pundi? Pertama wonten pundi nggih nika Pak Seno? Oh, karo Pak Seno. Kene nggih, Pak Harno nika lho. Oh, wonten Pagerwaja. Pagerwaja. Kuwi nek jaman saiki behel ya. Pagerwaja. Aku ora mudeng ngomongamu. Ya bener. Pagerwaja niku nak untu dipageri niku. Oh iya, Maksude Elisa behel. Pale ora ya ora Pagerwaja ya tralis ngono ae. Elisa. Nggih, Abah. Pripun ningali penonton wayang kulit yang di Tulungagung, sing ten Tulungagung gimana? Luar biasa. Tadi sama seperti Pak Seno, kok sepi. Setelah dibuka gerbang semua ternyata masuk berjuta-juta umat. Sangat mengapresiasi wayang kulit, ternyata luar biasa. Senang sekali. Salam untuk Bapak Bupati sama ibu-ibu. Iya. Mbah nuwun, Pak. Terus mbah nuwun sampun nimbali. Aku nek ngaturi Pak Bagaskoro. Pak Bagaskoro, sipapipun? Pak, bener ta, Mas? Sinten? Aku rapati apal Pak Bupati Tulungagung, mergo ya lagi iki ditanggap, urung patek tak apal. Mun nek wis ping 6 ping 7 lagi tak apalke. Matur nuwun Pak, dipun paringi rejeki Pak Bupati. Kok ngerti nek dagelan sepi kok ya ditanggap. Niki bulan November Desember niki radi sepi. Oh, Radi nggih. sepi. Tapi kan Abang masuk ke TV, aku nonton. Aku ya nek masuk nek TV. Aku nonton Abah lho. Kowe pas nenek TV aku enggak melok wayahe.
Aku dadi Pak RW karo Sule karo Andre. Nggih, inspirasi. Elisa katuran nembang napa? Nggih niki wau panyuwunan podang kuning nggih kadosipun nggih. Ana sing podang kuning. Nggih. Ora omongane iki kok beda dhewe. Nuwun Das sewu. pundi. Lah iki lho. Dos pundi. Dos pundi. Dos pundi. Dos. Tas. Wis sak karepmu sak karepmu. Tas pundi. Ya alhamdulillah. Awakmu wong luar Jawa iso ngomong Jawa. Sing wong Jawa ora iso ngomong luar Jawa. Itu wis luar biasa. Generasi muda Indonesia pelestari budaya Jawa. Ya luar biasa. Elisa. Karena memang orang Jawa tuh sampai mana-mana apa di Sulawesi orang Jawa juga banyak. Jadi yo seneng ini ki ono budaya sing nonton masyarakat sampeyan oke yo seneng. Seneng. Iya. Seneng. Aku nek saka kadohan ki malah kaya ngunekke abahe sentring ngono lho. Sing ngerti seneng ra ngerti dalan nyelokne aku senting. Nek senteng apa? Senting ki gendeng. Oke. Oh gendeng iki lho. Gendeng. Iya, Gendeng ki nggo omah nek gendeng ki. Beda meneh. Beda nek gendeng ki nggo omah. Gendeng. Gendeng. Sedeng karepmu ora karepmu. Malah sedeng. Ampun Nek Tulung Agung ngomong monggo katuran dahar. Nek Sulawesi apa, Nduk? Monggo katuran dah. Mari silakan makan. Ya, Bahasamu. makan aja biasa. Bahasa Ya daerah. pakai bahasa, enggak pakai, aku nggak tahu bahasa daerah, pakai bahasa Indonesia. Oh, memang generasi saiki. Iya. Sama aja kayak orang Jawa sekarang di sini banyak yang juga bisanya bahasa Indonesia kayak gitu. Sosok wong Jawa lali Jawane. Lupa yo. Sing ora lali Jawane iki anak-anakku, tetep kelingan kelingan. Jawa. Oh. Tapi arak. Arak niku napa? Arak Jawa. Dadi ora tau lali karo Jawane mergo arak. Nembang-nembang apa? Nggih, monggo. Kuah mundutan podang kuning ki mau Podang kuning nggih. Bawa. Bapak sinten wonge? Mulane kula wis arang-arang ngomongan karo Elisa niku, Bang. Sebabe Mesti mumet. Wis yakin, mula tak nengke mawon anggere ngejak omong. Nek dimatne nu nek omong ora kaya wong ngomong lho. Lah pripun? Kaya wong mutah-mutah. Lah nggih. Paman, monggo Pak Seno katuran nembang dulur-dulur mriki pun nenggo sampean sedaya pengin hiburanipun tembangipun Elisa. Delok ngomong. Nggih kula ajeng nembang nggih pun midhangetaken mugi saged dados renane pedalehipun sedaya. Ya ta, kaya bakul jamu nang pojokan. Monggo sing sikile keju bakane kemeng mripatipun kunang-kunang. Sirahipun mupur monggo ngombe batu ABC. Niku bakul nggih. Kaya wong bakul. Kayak mike cilik ngono. Pokok bapak ibu setanyanipun iki badhe ngujuk obat iki sing barengake entek. Monggo Elisa podang kuning. Ya. Nadyan wuju temong peksi Neno si podang kuning. Nek nembang teteh lho, nek omong kok ngumet nih sirah. Nggih, dihafalke kok, Abah. Ya nggih, tenan to. Iba bunga henga tiku
dadi tombo ya mangga esuk awan ning omah wis ora kerasa luyuran golek sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti wengi ngomong karo wong sak pasar. Oke, mantap Elisa. Mbak Elisa. Nanti kembali lagi. Ndereke. Mbak Sange. Pripun, Mbak?
Kula sementara ini mencetak generasi-generasi komedi. Oh, nggih. Arek-arek enom sing gelem belajar melawak. Leres, leres. Mergi alhamdulillah sakniki pun kathah sing kondang, kathah sing viral, kathah sing payu. Satu ini serampatno Mas, ben metu arek loro e. Oh, nggih. Imbangi ben karo beso engko. Sinten, Mbah? Mangke ben kenalan. Slentem kalih pelok. Sitok kula jenakne pelok, sitok kula jenakne slentem. Kok kaya barang to, Pak? Nggih, pancene kula ngabadikan gamelan. Oh, nggih, slentem. Sing kula jenakne Slendro sakniki wis metu. Oh. Mboten neruske melawak, nggih. Mancing sakniki. Nggih, monggo diaturi. Ayo serampatke tulung agunge metu, serampatno Mas. Ya. Salam karo dalang isih. Sampeyan iki ya mesake nganggo dolanan bocah-bocah kon joget begitu. Dolanan piye wong ya bayarane. Nggih, ngeten mawon pun seneng kula lho, Pak. Pripun? Ngeten mawon pun 750 kula. Wah, ya wis. Niki dagelan anyar niki. Nggih. Cik kula dur murah, mula sampean jak cik 250-an. Lho. Kok malah medun? Nek wis kaya Percil, Yuda, TB, terus Hengki, Kuntet wis larang. Oh. Nika Banyuwangi, Ngawi, Tuban komplit. Niki sitoke Bluro, sitoke Rembang. Oh. Mengke kan joget sindene nembang. Oh nggih, monggo. Ciri khas Tulungagung niku pokoke seneng tembang. Oh, ngaten to. Monggo. Ya iki pamundutan Mbak Tatin, monggo. Ya. Tatin. Iki nyuwun gubuk asmara iki. Ya. Ning iki engko Pak Bupati ngersake gending Puji Rahayu iki nak. Ya engko nggih, mangke nggih, tutupan.
Nggih, Muji Rahayu, Mbak Tatin. Monggo. Nggih, sugeng dalu Abah. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Iki wong sinten nggih? Sapa? Sapa iki mau jenenge? Mikejo. Derek tepangan. Nggih. Kula pelok. Oh, pelok. Nggih, jenengan sinten? Kula Tatin. Oh, Mbak Tati. Nggih, lah niki? Stephen William. Hah? Sik Sapa? Stephen William. Mangane rajek kok jenenge angel men. Kaya ngon artis TV ngono kae. Stephen William disingkat Slentem. Oh, selentrem. Stephen William kok Slentem adomen lho. Asline kan setelem, dadine diwalik dari Slentem ben penak ngono. Sindene Pak Seno iki jenenge macem-macem. Lah pripun? Kayak Elisa. Nggih. Iki malah sobone kolam terus. Lah kok sakit Patin? Tatin. Oh, Tatin. patin. Tatin kok iso patin. Miki ora tekan. Wis kono ae. Oh, nggih. Rati mriko mboten napa-napa. Oh, nggih. Bawono. Leres. Ya. Bawane napa nek? Gubuk asmara tin ki pamundutan. Ya. Oh, nggih. Saking Pak Darmaji. Oh iya. Kernet bus. Oh. Ya wis ora apa-apa. Mangga dipun aturaken. Napa anu bawane napa? Pangkur. Manut Pocong. Biasane pocong. Ayo, Ah, pocong. delok putut bawa. Ben apa niki? Pocong. Lah, yo tekon Nyingkar nyingkur wiwitane buwe lah iki. nyingkar nyingkur Buwe. Tulungagung ora gumun. lho kok mboten gumun Karo suaramu ngono kuwi wong Tulungagung wis biasa. Wira swara apik Tulungagung, suara yang beda. Oh. Jangan sampai podo karo kancan. siap anggo suara kucing apa tikus Loh, kok dadak ndodok apa, Mas? Ben beda kados sinden suarane. Oh. Nek sinden lungguh ngono ki nyapa? Suarane ben cilik, Bah. Lah kok iso lungguh? Sebab apa suarane sinden cilik-cilik nak lungguh? Sebab- Sebab dalan angin diganjel ngangge tungkak. Angine mboten brobos. Dan buktikan. Wiwit tane iya lho Tapi nyapa miber apa miber iki Lah dikeploki kados manuk dara. iki masyarakat kene iki kagum ngono lho Oh, alah. Ndak usah tepuk tangan, Pak Bu nggih. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? iya Mbok jebret. karo ngadeg nek karo ngadeg ya iso. Saged. Piye? Sing penting rapet Oh. dikempit, Pak. Oh iya. Baleni wiwitane. wiwit tane Malah apik niki lho karo Tatin. Nggih, lah aku gumun lho kok iso nek aku dikempit ngene ya ora muni no. Ora muni. Ora muni. Lah kowe mau kempit ngene ya malah ndelik, malah kerapeten. Lah iki dikempit Malah kur ngene kok malah kur mak. Kowe tok kempit kenceng suarane malah. Lah iki dikempit kok malah apik lah, aku ora muni ya. nek dikempet saged cilik Jajal, baleni, Mas, baleni. Nek ora dikempit piye jajal? Nah. Ora dikempit. Lah iki dikempit. oh benten Mbak lho nek begaknya gede Ben bar sik. nyingkar nyingku Bah, Abah. Nggih. Ketoke mbiyen iki laire sak awak lanang ning cangkeme wedok. Iya. Oh Gusti Allah yang maringi rezeki dalane macem-macem. Nggih, nggih. Nane ya lik dikempet suara wedok Lali. itu. Wis jomok ganggu. Lah li aku didelok Lek Gunawan iki lho. sopo lho Sing gambar wayange ya kuwi. Mulane kowe pengen dicet piye? Ayo Apa sing lara aku ya? cerewet ae. Sakit enggak? Sakit enggak? Aduh, aduhe kok telat iki lho lagi krasa. Mas, Sakit. 750 kok gagal otak. ajaib niki sirahe saged muni kok Kula mboten saged jaga rotak.
Mergane? Mpun mboten gadah otak kula. Oh, nggih. Aja amin. Lingsem yen alah kok dibengane nek ben mingkup ben tetep swara ngono lelampahan kang kok nglokor Lah mbok mengakno kok. Ora ijane ngempet apa ngono lho. Ngempet kodhok. iki ya tekonmu ki ya neko-neko ngono ae mok tekok ning kok di WA. Mangke tak WA sak fotone. Lho kok sak fotone lho. Fotoku lho fotoku. tresno tulus nadyanengku bekas mara ngono bareng lho. Piye kuwi mau piye ta? Mentolo tak tabuk. Nek pas kono mau pas kempitane piye? Hah? Ngepasno sik. tresno tulus nadyanengku bekas mara Wes coba sikilmu disilangke Din, coba. Ayo Tero. Gendi kowe coba. Tresno tulus. Ora apa-apa, wis ngono wae. Tresno ku ora iso ngono. Ndang. Ayo ta. Pengen krungu sing Dasar dikempit ngene ya. Heeh. Sekongan karo mlaku mengarep sithik-sithik, Bang. Terus ngene piye lah iki mak kaya wong mentor. Iya. Iki mau. Tresno tulus. Kari dhewe ya mau. Nggih. Nadyanengku buk asma. Malah kaya wong ape muka. Nek kowe ora cengkok ngetril nek kuwi ya kenaan kuwi. Wong cengkok karo kenaan kok ora iso mbay. Lah wi mau piye aku ora iso tenan lho. nadyanengku Iki lho cangkeme barenge ngono ki ora iso. bekas mara Dan wedok tenan ya. Kok iso ngono piye? Kok iso ngono? Sing penting dirasakno, Mas. Pas dikempit karo dirasakno. Mesti iso. Kale dirasake ya, Pak. Ora kowe iso ora kowe. Ora iso kuwi lanang kok. Lanang to. Nek swara wedok ya iso. Pokoke ngono kuwi. Wis cengkok wedhus. Gubuk asmara. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen takut leren
Andum Pari. Napa niki? Paringanipun saking Bapak Bupati Tulungagung. Saking kula Mbak niku wau Mbak. Iya. Maksudnya kula sing ngaturke ngoten lho. Saking Bapak Bupati. Gawe puthuk, gawe pelok. Ora ndang diwehne iku lho. Ya Allah Gusti. Ya Allah Gusti ya. Arep bopek ya. Saking kula nggih mok pangane rajek ngono. Ayo, tarik. Matur nuwun nggih menika. Pak Bupati matur nuwun. Pak Bupati. Nuwun. Mangga. Matur nuwun Mbak Tatin. Sampun Abah. Ya. Kayan menika ugi nawala dadakan, Mbah. Saking Ya, saking menika Mas Heri Manyar Surabaya. Wih, aduh. Mas Heri Manyar Surabaya. Katur Bapak Dr. Jaryanto dan Pak Heri Purnomo wonten Bandung. Oh nggih. Nyuwun bawa aja turu sore kaki. Oh ya, dilanjutkan turi-turi putih. Oh ngono. Heeh, ki sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Oh ya. Sekalian kemawon, Mbak. Monggo. Monggo Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu. Pelok barang. Nggih. Aja turu sore kaki. Aja turu sore kaki pelok barang. Oh nggih. Nggih, sugeng dalu, Abang. Wilujeng dalu, Nduk, Cahyuna. Aduh, kok sike. Kayak kalau main mikmu ki lho ijolan. Ijolan. Heeh. Ya. Menika sinten?
Iki anak-anakku sing anyar nduk. Iki tak jak mubeng seluruh Sumatera, Jawa Tengah. Iki Tulungagung tak perkenalke. Oh nggih. Ayo Nak. Nggih Mbak Ayu. Nggih, sinten Mas? Kula Nggih. Sinten asmane sinten? Slentem. Slentem. Oh nggih, sik niki. Kula pelok. Oh, pelok. Nggih. Belok larase Slentem. Oh, Walik, Mbah. Slentem larase Larase pelok. Monggo Nduk. Iya. Aja turu sore kaki Duet karo kowe. Maju. Yuk, yo dikempit neh to. Alah wis kok ndang ayo, wis ngono. Dewa nganglang jagat Ayo. nggih Bah. Ganti awakmu. Oh nggih. Nan kok unik to Mas? Unik. Unik, sesuk tumbas nggih 3-5-an kok. Jan, nah niku lanang to? Yo jaler to, lanang kula. Lanang kok sarane wedok ya. Mergo dikempit niku wong dikempit. Sing dikempet napa nih? Ah sesuk tak WA, Mbak. Sak fotone. Nyangking pokor kancanane Untung Slentem ki lanang, nek wedok entuk saingan kowe. Saingane sinten? Saingane Mbak Ayu iki suarane persis e. nggih. Nggih, kita kan saudara kembar, Pak. Saudara apa? Sakjane niku saudara kembar. Kok saudara kembar pripun? Tapi yang dipisahkan. Oh. Ora gawe-gawe Ora Mas. iso nek saudara kembar wong Mbak Ayu iki resik nek kowe butek kok. Asline aku mane yo resik. Sandang yo. Ya. Sandang klawan. Jajane ora dikempet piye? Aja dikempet. Apik ya. Suwe-suwe gorokane pedhot. Kula seneng ya, Bah. Mangke dolanan apa piye? Nek nembang iki modele lambene dijok-jokno. Heeh. Udane cangkeme maju kok. Ayo. Ayo. Ya iku bagyan nipun wong malek sabarna rimo bablas ke turi putih. Mangga. Monggo.
Turi putih. Nggih. Turi putih tetandur ning kebon agung. Turi putih tetandur ning kebon agung. Jorote nyemplung kejubung kembange apa? Mbok ira kembange Dangdut ke. Nah. Kembang melati Kembange apa? Kembang menur, aku seneng kembange menur. Kembang-kembange menur, aku seneng kembange menur. Ayo kanca padha jujur Indonesia tilan makmur. Mbok kira kembange apa? Nggih. Nggih, sampun menika. Sampun, matur suwun. Ya. Mengko lanu tetembangan liyane diaturake nggon gara-gara ya ana. Ya. Monggo ditunggu wayanganipun Nggih, Gagrak Ngayogyakarta. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Cangik kula dherekaken. Sembah nuwun Mbah Kirun ya menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Engko ndak wektune selak ngoyak ya nak. Ya pancen ya ngono mak. Ya dirampungke sik critane nak. Ayo tak dherekke.